karo diri aso aso enak lho Pak ayo Pak ayo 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 ae ye Mbak Irma setiane Allah kelakon wewe mono paten atiku rasane piye aja mono aja mono mono aja mono lo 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 sawo kita aja bela dari omah arep kotoryo arep manoke apa mano terbuka penane ane tekanggo aja wekok wete ranggo penko wete pari lo sawo kale di pondok karo diri asosle tari Gondoro menika tari Kabupaten Grobogan kolaborasi para sarwana menika ngasa panjenengan di kos kami saking keluarga besar Wahyu Ajidoyo sakit disawe yo ya Allah kamu kenal yen lintah rasamu
Jaranan kabebasaken Gondoreo sampun katon wonten kalih dengan sonten punika. Salajengipun nggih menika wonten